Noni kula paring dawuh. Sawise sata telungkup Kadiparan Purwomadya Wisana katentreman ana ing Kabupaten Pati pisan. Kepareng matur lepat nyuwun pangapunten dalem Kanjeng. Ngaturi pirsa kalenggan menika Kadipaten Pati boten tentrem Kanjeng. Pati ora tentrem. Menika leres. Yen apa kang jalari kabupaten ora tentrem? Rikala kula lan prajurit jagi wonten tapel wates Kadipaten Pati. Ing mriku wonten duginipun pepatih saking Kadipaten Serang, Sosropati. Piyambakipun badhe miwiti perang adat kasih. Mongko nalika semono Pati lan Serang kuwi wis ana saperjanjen yen ora bakal ngambali perang adat. Menika leres. Ning yo gene ana perane prajurit saka Kadipaten Serang kang tumeka ning tapel wates Pati. Ing kono ngandhakake yen to kepengin ngambali perang adat. Jur apa kang dadi dasare nganti padha kepengin ngambali perang adat maneh? Karanten dalem ngunduraken tilas garwa kunjungan kekalih Retno Kedalingan Retno Sumbulan boten kinanten penderek piyambakipun Pradul Bupati Serang Sosrokusumo satemah piyambakipun murina penggalian putusan kalih Pepatih Sosropati kangge miwiti perang adat. Perkarane rikala aku mbalekake lan tilas garwaku Retno Kedalingan lan Retno Sumbulan keng tanpa tak kanteni prajurit iki dadekake mrina penggalihing di Pati Serang di Pati Sosrokusumo. Apa ora kok elingake kabeh iki mau ora mung kapribaden ning tata kaprajan yen to Serang lan Pati kuwi wis kacipta benyamin. Boten kirang-kirang anggen kula ngemutaken ngantos dadosaken peperangan. Salebetipun peperangan Kadipaten Pati kalenggan menika kawon Kanjeng. Pati kalah. Matur suwun. Titip Kadipaten Pati tak jangkal prajurit. Nalika aku ngraboso perang magut yudha mapake prajurit-prajurit saka Kadipaten Serang. Kanjeng. Sawetawis dipun rasuk Bramastya panjenengan dipun peper kebrananging manah dipun gelar dipun gulungan dipun ngalih Kanjeng. Nanging iki mujudake rasa tanggung jawab minangka pengayoman. Jejering pengayoman kuwi kudu bisa ngayomi lan ngayomi mring kawula. Yen tono kahanan Pati kang gajang perang mongko tuwing perang kuwi karana saka tumindakku. Apa aku kudu lungguh jigang sela tumpang yen to ngerti kahanan kang kaya ngene? Apa kowe ngias kelawan kadik gayane Dipati Negara? Boten teges kula ngilani dumateng panjenengan menika boten. Nanging Kanjeng menawi nandalem remjaken asta jangkaken suku tumuju wonten ing Kadipaten Serang. Menang boten kondang menawi panjenengan kawon andhedher perang. Nanging iki aneh. Pati kok bisa kalah kuwi aneh. Lah kula jeneng Pati karep matur. Oh, prajurit ramping paning kita piye? Coba matur sing cedhak. Jalaran Kadipaten Pati kawon kalih Kadipaten Serang. Jalaran Pati Kertosumo sakmenika kemis-kemis tresna dumateng tilas garwa panjenengan. Kasunyatane kaya ngono. Paning kita. Jawa Kadipaten. Apa bener sing dadi aturmu? Menika leres Kanjeng. Prajurit Pati kalah merga Pepatih Mertokusumo ora nindakake kewajiban jero medan laga ning malah kepara dhewekne arep tresna kawan tilas garwaku ngono. Menika leres. Bagus, mengko bayaranmu tak tambahi. Kok kowe prajurit sing jujur. Wae mlengku ya. Nggih. Tanggal 4 dora sama kabeh. Batal. Ngomong kabeh. Tanggal 4 eling-eling aja dimakan. Batal.
Pripun? Lah pripun? Kaya ngene kok muni pripun? Prajurit pati kalah iki mung mergo kowe. Kowe iki praboti negara. Kowe iki pepatih. Kowe iki wakile bupati. Lah nggih. Winginane bupati aku iki wis do diuyong-uyong wong pirang-pirang. Duh, Iki saiki wis bisa sirep. Rampung ana untran-untran kuwi njur saiki tuwuh perang. Lho yen to wakilku saiki wis ora ngadeg jejeg. Minangka dadi wakile bupati. Lho kaya ngene iki kedadiane pati kalah. Upama yen kok kowe iki matur cetha, duh Kanjeng. Ingkang garwa sampun ngantos pun konduraken wonten ing Kadipaten Serang. Kula tilase. Lila Legawa, bojo kula kedalingan sembulan tak pasrahke kalon kowe. Pangapuntenipun Kanjeng boten wonten gegambaran menawi to kula badhe nyalap Mas Garwa panjenengan menika boten. Nyatane paning gitu matur kalawan to kowe moto-moto kelawan kedalingan sembulan. Ya ora? Nggih kula akoni nanging boten kados ngaten niku Kanjeng. Sawetawis kula dlethrehake kersane panjenengan niku ngertos Ngisi-ngisine. boten. Upama kowe seneng wong wedok aja tilas bojoku. Boten Kanjeng. Kae sesembahanmu. Nggih kula Golek wong wedok saliyane tilas garwaku. Nggih kula Iso ora kowe? saged. Ngeten lho Kanjeng. Pun to Kowe iki nyanten anyar. sabar Kanjeng sabar. Kula tak bloko ngatur nggih. Wong nganten anyar roh. Tilas bojone bupati wis ora pati ayu. Saya kepengin mbok tilas ae. Nuwun sewu. Apa jagat karo mbok amperi? Kanjeng boten niku, kersane kula niku Kok boten. yo bejo sunatanmu. Wedok piro sing wis mbok rentengi? Ampun ngaten. Niki mati kok. Sing siji wis ora mbok gokne. Aduh, Sing siji mbok buah. sabar sabar. Kowe iki sentuk perawan. Bejo uripmu kowe iki. Sabar Kanjeng sabar. Nyebar godhong karo sabar sabar. Ora iso sabar kowe dhewe ngene. Ngeten lho Kanjeng. Kula niki gadahi kapitayan. Piye? Peperangan niku ora kedah ginakaken dora cara lan tawe. Bener. Perang kuwi ora mung ngomongake akal, nanging uga nganggo akal. Nggih. Akal kalah gunake ukil. Nggih. Akalmu kepriye? Kula niku mangertos prajurit saking Kadipaten Pati pun ketelasan tenaga. Piyambakipun sami lempok. Lho. Ing mriku wonten duginipun prajurit Putri Geretno kedalingan Retno Sembulan. Piyambakipun ngirit prajurit ingkang kathah. Lho, kula kaget kedah ginakaken cara. Cara Piyambakipun sing gunake? pelot ngangge tembung kang manis manura. Mangke menawi sampun gampil-gampil kalih kula gampang anggenipun raket wonten lho Kanjeng. Dinane kok malah Dadi nggonmu nembung tresno iki jebul mung etok-etok. Ora kok nggo tenanan, iki mung dara-cara. Iki mung karti sampeka supaya kowe bisa entuk kamenangan musuh kelawan prajurit saka Kadipaten Serang. Boten asline niku kula nggih seneng tenan. Boten. Piye-piye Boten estu boten. coba balas pisan ngomong. Jane kula niku nek kiambek pun seneng tenan gampang nggih kula mikir boten lho. Jebul kowe kok botok bolu isi telek. Boten kok estu lah. Ora isi madu ning isi telek. Nggih. Pun to sabar monggo kanjeng. Sabar piye ana kahanan ngene kok sabar. Boten lho kanjeng. Monggo dipun redak sari-sareng. Kadipaten Pati menika jembar tebane kathah kawulane. Kula mangertosi. Wonten ing desa-madesa niku wonten penggede kang pilih bobot pilih tanding menawi to ngertos kahanan ingkang kados ngaten. Lho, tartamtu piyambakipun boten badhe trima. Piyambakipun balu Kadipaten Pati. Aja lanyo-lanyo pangucap. Saged Iki perang. nggih. Tos kula. Yo apa sesambungane kelawan para penggede-penggede ing tlatah Kadipaten Pati? Menawi to penggede-penggede kala wau ngertos piyambake gadhe kewasisan ingkang minangkung dipun pateni boten tegas papak paluning padi. Lho, musuhe napa boten kewirangan ngertos. Selagi ning para prajurit sing saben dina padha kedaden olah kridaning prajurit wae kalah musuh kelawan Dipati saka Kadipaten Serang. Nggih. Apa meneh iki mung sak penggede. Penggede kuwi gaweane esuk ning sawah Tegal nyengkelang arit
ngetutke buntute luku. Nggih. Apa ya bisa ngrampungi perang to Patih? Nek matur kuwi kudu nganggo wewatenan, aja mung bisa matur-matur. Penggede-penggede kaulau bentur tapane kasih paningane lho. Gadahi kelangkungan, kewasisan ingkang linangkung piyambake. Kula ngertos ngono. Nggih. Ya. Aturmu tak dahar. Nanging lamun to mengko. Aku nggunakake cara. Dan cara kuwi bisa njupuk atine para penggede-penggede supaya bebela kelawan Kabupaten Pati. Nggih. Kok nganti ora ana kerampungan. Nggih kedawan nirune to. Nek mboten dipun lironi bondo donya ki ambekipun nggih mboten kurang to. Kaya ngene. Tinemu ing nalar apa kang dadi atur. Nggih. Perang kuwi yen to musuh sekti digdaya Mahambara. Tinatah mendat Sinoro menter. Suduk mantuk dibedil mecicil dibacok melorok. Mesti bakal kiris ndatine musuh. Niku Kula sok kuwi lan para prajurit padha dirungake. Atas nama Bupati Pati Tombronegoro. Nganakake Giri Saimbara. Marang sapa kabeh kawula ana Kabupaten Pati ora pilih-pilih jalma. Siji bisa ngulung gendera Serang. Loro bisa bodo di Pati Serang. Ya sosrok suku. Bakal tak ganjar emas sing gedene sak lepek. Ingatan kula tak biawarakaken sagung para kawula wonten ing Kabupaten Pati kersanipun gamblang. Nggih to. Ndake. Karo pun tambahi pangestu. Prajurit, jogo-jogo tekan Kabupaten Pati. Iya, Dok. Janjian karo sapa, Nak? Janjian karo katresnanku to. Kowe wis duwe katresnan. Lho sampean ki wis tau tak sramungki lho kok lali. Sing ndi? Bocah iki gedhe dhuwur bagus. Heeh. Kuwi lho Kakang Sabujano. Bocah lanang tangga desa kuwi. Sida karo kowe Sabojane kuwi. Wiwit pisanan sing tak angen-angen sing tak tresnani yo wong Kakang Sabujano. Berarti tresno tenan karo kowe ya, Nak? Tenan kok Le. Iki semayanan. Semayanan ning kene lho. Tapi yo nganti sore kok yo ora ono tenan. Ya ditani bae nek pancene tresno karo kowe mesti teko. Aku iki kok yo curiga lho Le. Lah apa lah ono barang mubadir nek? Lah piye? Mubadir lho. Aku wis kudu nesu karo Kakang Sabojano. Lho Kakang Sabojano teko kene kok malah korak. Salahe sapa kowe dadi wong wedok ora ana wonge mau arep-arep ana wonge nek jual mahal. Lah timbangane mubadir. Yo, ayo karape yo. Aku mah Tak kandhani, nek sumarse karo kowe emoh karo aku ae le. Wis sak elek-elek lah tuwek-tuwek lah nek kowe gelem karo aku kok tak tukokno motor pedotan le. Nah, motor pedotan ki lho. lak wewet iki aja ngono ya. Wis tenan kene iku. Arep mbok tukokno apa? Apa tak tukokno motor pedotan. Lho sampean ki wong ora. Lah nek ora karo yo ora ono sing gelem are. Piye kowe? Nek kaya kowe rupamu ayu ngono laris. Lah kaya mamu. Ora karo ki gaya ora payu-payu. Motor pedotan karo Karo cepele. bila wedhus kok. Anak wedhus ning cepet. Kok
Lah nalikane aku teko ning Sudan kene. Kakang malah selak karo aku. Kakang Sambok Janur. Jane iki aku ki yo kangen karo sampean. Ning aku ki angel. Aduh. Ini lho ndok sing andel iki lho wis aja tukaran iki wis padha ketemu. Nek akene kowe seneng gak dijawab ning omane. Perkara kuwi aku bakal tanggung jawab kowe. Apa? Lho. Tangane mbok rasa lho. Keliru. Arane tanganku. Mulane kuwi mbok lek tak mulih sik, ya toh. Ora tak ada bapakmu tapi ki ngundang mulih ya. Semangat tekan magrib. Iki ale-aleku aja mbok urut ta Lek, kowe iki kok. Iki yo lek. Heeh. Aku bakal tanggung jawab kowe. Kakang, sampeyan ki lho Kakang kok ya ora krasa to. Wiwit awan nganti tumekaning sore iki mau, aku ki ngenteni karo sampeyan Kakang. Dadi perkara kuwi. Sumarsi, ya sing dipangapurane Sumarsi. Ento tekaku iki sendang kene robo ya. Satenane kabeh mau rajinakaken akeh gawean sing tak rampungke. Iki mau wae wis tak gerak-gerak supaya tulis tekon papan. Lan bisa ketemu nyawang karo kowe Sumarsi. Ya wis Kakang, entot kaya ngono aku ra dadi yo ngopo kok Kakang. Waton sampeyan ora janji janji karo aku. Aku percaya karo sampeyan Kakang. Aku ora bakal selain janji. Iki dina aku semayan karo kowe lan ketemu di papan kowe Sumarsi. Kakang Sambok Janur. Satnan nalikane memakai cita rasa sian wae. Kepengin ketemu karo kowe. Lan wis kelakon aku ketemu karo kowe. Yen tak kaya ngono Kakang. Padha kaya sing tak rasake to Kakang. Sakwise aku ketemu karo sampeyan Kakang. Rasane atiku ora perlu tak gambarake Kakang. Yen atiku tansaya ngrembug tresnaku karo kowe Kakang. Sawise keplung platerane ati sing mimpi rasa tresnaku
Menawa kowe iki arep kepengin omah-omah kowe golek bocah sak liyane Sumarsi. Ning jagat wong wadon sing rupane ayu ora mung iki Sumarsi. Ngene tak kandhani. Mumpung durung kelakon kowe omah-omah lawan Marsih. Pikir luwih dhisik. Lah kok bisa kaya ngono? Apa kira-kira kuat kowe, Ya mestine aku kuat wong aku tresno karo Sumarsi. Satenane angel cah iku. Kandhani ra ngandel. Lho. Tawaan
kaya ngene iki. Bocah wadon sing riman lho. Kulo aku seneng karo Sumarsi. Aja digatekke. Tawadane wong sing ditampek tresnane kok kaya ngono kuwi, Kakang. Bener Sumarsi. Rebut Sumarsi. Rebut suwatanganmu. Berjaluk. Tak ulungke karo kowe Sumarsi. Waton kelakon blunduk sirahku papan kene. Kelakon singgal merapat senang Aja ngomong, Kakang, aja, Kakang. Begin. Aja, Kakang. Kakang Sambojan nek Kakang. Mary yo ngono. Sampeyan ora ana apa-apa to, Kakang? Aku ora apa-apa. Ora kene apa-apa to, Kakang. Ora. Mimpiku ora dijotos to, Kakang. Ora. Aduh, Kakang, aku Wis jelas aja kuatir, kuatir. Kakang. Lah kok priwe? Lho rumangsamu. Wis, Kakang, wis, Kakang. Ngono ki lho. Piye? Marse milih iku enak kowe. Kok iso ngono? Kowe entuk bagian vitamin. Ngarep tok. Oh, bareng aku entuk bagian blutru. Ajar. Wis yo, Kakang. Ngene lho, Kakang Sambojan Nur. Karo sampeyan Kakang Rangga. Aja do tukar padu ning kene, aku isin, Kakang. Lho mung ora aku wae kok rewangi gelut wong loro lho, Kakang. Jeneng wong seneng iki ora nyawang. Sesantine sampeyan yen ora entuk aku piye, Kakang? Wong mati aku. Yen sampeyan piye, Kakang? Janjiku karo kowe ora kelakon urip barengan karo kowe becik aku mah. Yen kaya ngono ning kene aku bakal adil karo sampeyan sak loron, Kakang. Adil iso kepiye sih, Mas? Sapa sing teka nglamar aku luwe dhisik ana ing wong tuaku, mengkono ya kuwi sing bakal tak tampa. Ngono kuwi lanang. Sopo sing luwih dhisik teko ning omahmu nglamar karo kowe, ya kuwi sing ditampa. Iya, Kakang. Tak ujuki aku bal teko ning omahmu nglamar karo kowe. Enggal-enggal gati ya, Kakang. Heeh, Kakang.